Nasri sapa Imam Abu Nasri niku nggih bin Al-Qasim. Leres apa tadi? Dawe Abu Nasr Hasim bin Al-Qasim. Hadasani nyeritani ing ingsun. Sapa rajulun wong lanang anahu kelawan sedune rajul da'a iku ndonga sapa rajul bihadhihi da'wati kelawan iki pira-pira donga. Fi ayyamil ashring dalem pira-pira dina 10. Faro'a monggo ningali sapa rajul fi manamihi ing dalem turune rajul ka'anna fi baitihi kaya-kaya stune kutub ing dalem omahe rajul. Khamsa tabaqatin apa 5 pira-pira talam min nurin kang tetep sangking nur ba'duha kang utawi sakwenihe talam foko batin iku ana ing dhuwure sakwene. Al Imam Abu Nadir dawuh aku diceritane siji wong dheweke iku ndonga kanthi ndonga 5 iki ana ing dina 10. La ilaha pripun dongane wingi kok lali kula. La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyul la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu sing pisanan. Sing kedua, asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilahan wahidan ahadan somatan lam yattakhid lahu sahibatan wala waladan. Jadi nalika siji dina ana siji wong lanang cerita marang Abu Nasr, Imam Abu Nasr. Sing ndonga rangkaian tahlil tenggini hari ke-10 malam ke-10 bulan Dzulhijjah, sehingga bareng ngimpi turu ngimpi koyok-koyok niku no omahe nggih tenggine omahe ana talam 5 sing bersinar sing tumbuk ini mboten sekedar nasi kebuli. Nasi kebuli itu mau istimewa soalnya talam niki tiyoso digawe saka nur nggo mencorong nek ndonga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mulane hakikine nggih napa ingkang dipun warahke tiyang alim riyin nalika akhire wong kuwi nek bar salat astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Hadis niku malah nggih niku pun pol soalé jenengan niku wonten niku nek angger bar salat kok umpami angger bar salat maca wirid niku mesti pengen kan nyangrok la ilaha illallah ta'ala syarikalah lahul mulku alhamdulillah yuhyi wa yumitu subuh dhuwur nyanggro. Tapi kebiasaan nek kula tapi nggih duka nek jenengan nek kula ngoten niku nggih ngoten niku pedak nek ngisak karo maghrib nek dhuwur ngoten niku nggih padha mawon astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim robbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati ya tenan kula mboten mari dengan ngono niku cerita kula niku nggih ngoten sami mawon. Mulane ngeten iki kan napa nggih? Tebar sareng-sareng, milang-milang sareng-sareng. Kenyataane kula jenengan nggih nek ibadah niku dintengno. Pripun carane bisite ora bobol nek angger bar salat wiridan. Jadi ya ceritane panjang ngoten nek bodho ngoten niku. Nggih. Warawalan cerita sapa Mujahidun Imam Mujahid An Ibnu Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Sayyid Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi mamin ayamin maura ana min ayamin utawi pira-pira dina Aldomu iku luwe agung indallahi ana ing dalem ngersane Allah wala habbulan ora luweh den cintai ilaihi tining Allah fihinna ing dalem ayam minal amali katimbang amal min hadhil ayam saing iki dina al asyri kang 10 waksiru monggo ngakeh-ngakehake sira fiha ing dalem ayam at-takbir ing takbir wa tahmid lan tahmid wa tahlil lan tahlil. Mulane biasane nggih kula jenengan mboten nek kula jenengan saya yakin nek jenengan ora apa meneh kula atik nganti gelem tebiran nek masjid utawa nek nggone musala sewengi-sewengi ini gak ngandel kula. Nggih, ora ngandel. Tapi napa jaman Kanjeng Nabi ngoten, kula gak roh critane. Nggih, sing kula critane nggih ngenten iki kon ngekeh-ngekehno ngono wae. Lah nek nganti suwengi udur, suwengi gak roh kula critane. Nggih, kula mboten weruh. Anen napa nggih tentang takbir, keliling niki sing mubeng ngoten niku kula ora critane malah. Kula malah ora critane. Artine napa jaman Kanjeng Nabi ngoten mboten. Cuman wonten napa nggih? Cerita tiyang niku takbir secara nalika bodho niku takbiran karo pelaku ngoten mawon. Nggih critane ngoten. Sing penting nalika bodho kula jenengan aja nganti ora takbir Allahu Akbar aja nganti ora takbiran. Soale Imam Mujahid cerita sang Ibnu Umar radhiyallahu anhu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dawuh dina-dina kang nggone ngamal bagus iku kang paling agung lan paling disenengi dening Allah yaiku dina 10 Dzulhijjah. Sangka iku sira supaya ngakeh-ngakehake maca takbir, maca tahmid lan tahlil. Mulane kangge ngeten iki. Nggih. Apa kudune takbiran keliling mboten, apa takbir tenggene masjid sewengi-sewengi nggih mboten. Sing penting piye carane kula jenengan takbiran kanthi ora ganggu liyan ngoten mawon. Nggih. Soale cerita-cerita sing wonten niku ngakeh-ngakehno takbir, ngakeh-ngakehno tahmid, tahlil tenggene malam bodho. Ora kok kudune mboten. Niku abakune ngkeki sapa? Pengurus masjid ngoten mawon. Wah, saru ande mosok bodho-bodho ora ana sing takbiran. Wae takmire dhewe takbiran. Ora kowe ya ora ngandel. Nggih. Kabeh pengurus ya ora paling-paling sing nggih wong-wong ngoten iku mawon. Nggih. Lah apa salah nggih mboten. Wong gelem kok jesa salah wong ora gelem ae ora
ora salah. Lah piye wis anggere dilakoni dhewe-dhewe. Artinya dilakoni dhewe-dhewe niku miturut nggih kemampuane dhewe-dhewe. Sing penting ngertakno dina bodho. Mulane diantarane nek dina bodho nggih malam bodho ngoten niku ya salat tasbih. Soalnya salat tasbih niku isine kan nggih takbir. Allahu akbar alhamdulillahi waladhdallin bismillahirrahmanirrahim wal duha subhanallah la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah. Berarti di sini tahlil tasbih tahmid tahlil takbir. Ngoten mawon bingung ya. Jadi ora kok kudu ngene mboten. Sing penting ngurip-ngurip bemine malam bodho. Lah signifikane napa nggih amalan bertakbir, bertahmid, bertahlil. Warwalan cerita sapa Nafi'un Imam Nafi' an Ibnu Umar radhiyallahu an. Sang Ibnu Umar radhiyallahu anhu annahu iku ing stune Ibnu Umar kana iku ana sapa Ibnu Umar yukabbiru iku takbir sapa Ibnu Umar fi jami'il ayyamin dalam sekebi pira-pira dina al-asr kang 10 arafi rasyi ngatasé peturune Ibnu Umar wa majlisi lan majlisi Ibnu Umar wa kana lan ana sapa Ibnu Abi Rabbah bin Abi Rabbah yukabbiru iku takbir sapa fil asring dalam 10 dina fil tariqing dalam dalan fil aswaking dalam piro-piro pasar. Imam Nafi' cerita saking Ibnu Umar panjenengane iku takbir ana ing sekabi dina 10 ana ing peturon lan ana ing majelise. Jadi nek Imam Nafi' niku cerita cerita niku bila beliau niku nek mengadakan takbir niku 10 hari full. Nah, apa bin Abi Rabbah iku maca takbir ana ing dalan-dalan ana ing dina 10 Dzulhijjah lan uga ana ing pasar. Mulane niki takbiran soalnya di sana niku kaon sing takbiran. Sing takbiran paling-paling jedung ngoten niku kaset cara biyen nek saniki ora usah kaset YouTube niki bahasane tentang takbiran masalahnya kan ngaten. Kene krana nek ora napa nggih nek ora gowo tonil niku gak marem sembuh kula nggih gak ero. Soale butuhe mareman. Ngoten. Lah napa gak oleh marem-mareman? Ya oleh marem-mareman ning nek nggone barang sing halal. Nggih. Barang sing halal napa ya? Halal ya pirang-pirang. Nggih. Warawalan cerita Jarir bin Yazid sapa Jarir bin Yazid ana Abi Ziyad sange Abi Ziyad kala dawuh sapa Abi Ziyad kana ana Sa'id bin Jubairin Sa'id bin Jubair wa Abdurrahman lan Abdurrahman bin Abi Laila wa man lan wong ro'aina kang nekodake ingsun na ing manun fuqaha il muslimina iku setengah saking ahli fikih wong-wong Islam yaumal idi ing dalam dina riyaya wa ayyamat tasyrik lan dina tasyrik ya quluna iku padha ngucap sapa wong akeh. Dadi sapa Sa'id bin Jubair, Abdurrahman bin Abi Laila, fuqahaul muslimin ngucap Allahu akbar la ilaha illallah wallahu
Allahu Akbar walillahil hamd. Jadi Sa'id bin Jubair, Abdurrahman bin Abi Laila, terus para ahli fikih iku ana ing dina riyaya Adha lan dina tasyrik padha ngucap Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nggih. Nah ngaten iki biasane niku ana sing ngawur-awuran. Nek napa nek dina riyaya fitrah niku nganti dicetutno 3 dinane niku je tebiran bar